ojo sampai dadi jago pedotan tirukno dulur-dulur. Jago pedotan ku kan koyok yok yok. Koyok kendel-kendelo digapruk sepisan berah melayu iku pedotan. Pendekar Zatrate kok jago-jago pedotan koyok yok yok kelut wonten gepuk wong prak melayu mojok nelpon lur tawuran. Iki jenenge jago pedotan. Lo jago dijejerno gedang rojo, jago sing rajani. Ojo sampe dijejerno gedang susu dimek-emek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mulakno para sederek ati niku sing panggonan utama kudu kon madangno kaya lambange Zatranti. Dadi pendekar iku gak mikir pinter silat tok tapi kudu sila. Lek wis sila ngadep marang Gusti Allah kudu akeh dungane nyenyuwun nang Gusti. Boten iku tok ya kudu selulup nang samudra telengi atine. Wong lek wis iso selulup nang samudra telengi atine, ngrogo jeroane supaya atine padang enek proses tazkiyatun nafsi amirodail membersihkan hati dari beberapa kotoran iki penting. Sebab teng mriki sing dibahas ati ruhani dudu ati jasmani. Lho nek ati jasmani apa? Jantung. Fungsine mompa peredaran darah. Hati ruhani latifah lembut, ada sifat-sifat robbaniyah, ada sifat-sifat ketuhanan, fungsine bentuk karakter prilakune manungsa, duwe akhlak utawa bejat, berbudi luhur utawa boten, iku ana nang ati ruhanine dhewe-dhewe. Lah iya, lah iya. Tanda lho hati jasmani jantung itu enek kadal luar sana enek ekspayet tehu jantung itu diopen ono koyok nopo wayai mandek ya tetep mandek wayai mati ya tetep diring sampai luru sak ring regane 70 juta alah wayai modar ya tetep dirungok no wayai matek ya tetep 30 tahun jantung mandek tetep mati 40 tahun jantung mandek tetep mati 50 tahun jantung mandek tetep mati rogone dipendem balik nang asale lemah balik oneng lemah geni balik oneng geni banyu balik oneng banyu angin balik oneng angin sing mrono jeroane lano dulur-dulur kula pendekar-pendekar Zatrate rogomu oleh apik pencake tampilno sampean di gelanggang iku sip tapi nek wis mati sing digawa lambangmu iki lho ati bersinar malaikat gak takon kripenan kaya apa jurus kaya napa tapi sing digawa ati resik kawitane ati sing padang ati sing bersinar nalika ucul nyawa sangkaraga madhep mantep eling nang Gusti Allah nek cara islami beto kalimat la ilaha illallah Allahumma sholli ala Muhammad. Welano kudu sadar. Raga iki diopenono kaya napa? Iki jenenge ampas teko panganan, sarine panganan dipangan nafsu. Lho nek sing digedhekno mek gur ampase tok, nuruti nafsune tok, sementara ruhani asupan gizi gak enak blas. Ke SHA ini gak tau dipelajari blas wis dikei jurus kunci nyekel kunci kok gak tau moro nang lawang pulak balik dekem kunci ya. Lu kapan gue nih buka ilmu SHA mulai gak gelem moro nang kadang sepuh boten dugi teng tingkat 2 namanya guru kunci tok ditekem akhirnya gak nemok no lawang gak melebu akhirnya lewis ngoten iku kadang breset apa melayunya nang kepruk ikon kok kurang pede tadi wong esa iso keprak-kepruk. Iki secara ajaran enggak ada di Zatrate. Nopo mematahkan benda keras iku siji unsur kesombongan, loro unsur pemborosan, telu urat sutra seharusnya tertata rapi, malah murat-marik goro keprak-kepruk. Mula nok sering-sering ini biasanya gak pati tuwek temen wis setrum. Ojo ngomong iku ilmu nek Zatrate enggak ada di Zatrate. Tapi kalau pengin belajar Gus, terserah.
Wibe belajar belajar tapi siji ojo nggo almamater esatrate, loro ojo ngomong ilmu esatrate, telu ojo neng panggonan esatrate latihan. Wis beres. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho dadi para sederek, wong niku lek wis ngerti temenan batin sing perlu asupan gizi, nek rogo iki ampas teko panganan, jenenge ampas calone tuwa, elek ya calone mah. Sadaro iki ampas. Iki lho sing ketok iki ulu kulit daging sumsum balung getih otot ampas. Mulane sing metu teko ampas barang sing gak enak. Abab badut itu gak enak. Pindah mripat kepe. Mudun ing irung upil umbel kuping curek kopo. Dalan ngarep uyuh guri naimen. Ampas. Lho mulane awake dhewe nek mek gur ngandalno ampas mutok. Nafsu nemplek nemen nafsu iki moh tuwa nom terus. Iki kadang-kadang nek kebanteren nafsune rumangsa nom terus gak rumangsa nek wis tuwek. Iki kadang-kadang putu wis 7, putu wis 5, rumangsa dik enom e TikTok kanan. Enten apa mboten? Pokoke yo teko. Ya Allah, iki lho nafsu, iki lho nafsu. Oke rogo openono, ampas openono, nafsu gak oleh dipateni, tapi nek pengendali batin, pancer jari wong Jawa, ati nurani nih, batin sing bersinar, koyo lambange esatrate, iso nyetir rogo ampas itu dadi sembah rogo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula no kondandani atine wong duwe akhlak niku atine resik cuma wong sak niki ngopeni njobo semangat lali karo jero ngoten Bu nggih sampai omah lho sing apik yo njobo teres ruang tamu apik mlebu sithik yo ketok elek nendi nang pamon supil nyantol wajan gosok tambah mlebu yo tambah elek nendi nang jeding sembarang nyantol kotang sempat katok nyantol njobone apik jerone ambil nuwun sewu ibu-ibu, ibu-ibu nek macak nek dandan nek brayi nang jero omah karo nang jaba omah beda napa mboten? Beda. Beda nek metu, oh ayu kabeh. Kadang gak cukup wedak pipi kaya rating. Alise kerok ganti sepidol. Idep lu diwalek sak moto-motone. Sampai duwentit sak mlakune barang cepet-cepet. Ku klambi yo setelan kok kudunge ijo, klambine ijo, misorane ijo, sandale ijo, wedake ijo. Telepon iso ngentut. Metu ayu kabeh coba nang omah model ngorot. Nggo daster lho kadang daster kebesaran alias kegeden ngepir tingkat 17. Kali ini pedun ganti tali rafia. Ambune pengutengi sing lanang nyedhek wae nah. Di ambune utengi to yo gelem ngene gak gelem yo ngene. Sing penting kan anune lan praktekke. Oh suwe kan terbokonge yo gak dijahit. Ngono lek gur dipincuk karo temiti. Turune latang-latang rambuté dawul-dawul, raine templaki koyo salon pas. Ngono cek diglodro karo minyak kayu putih. Sing lanang nyedhek lho bingung ki bojoku tak gendro mana. Open jero. Ayo dulur-dulur kula esatrate, open ana batinmu sing wis duwe jurus kunci lho. Sering ngoro nang lawang bukaan lawang tanglet teng tingkat 2 tanglet teng warga sepuh. Iki supaya entuk keesaan esatrate memang bukan agama tapi ajaran esatrate diterima di berbagai agama manapun, ras suku agama manapun. Sebabe napa budi luhur? Mulane esatrate lebih kental dengan budaya. Cara ngajine yo mahami sing ketok iku mau. Bujenge pertama wis golong gumolong gumiling. Piye yo perikatan persaudaraan iku kudu sing kuat. Lah wis mantep perseduluranmu aja lali karo bujeng terakhir megono. Wis datar gak ketok apa-apa, tapi jerone empuk lho wong esatrate kudu sederhana, aja mekiti pendekar. Sambunge apik, pasange apik, bolak-balik pasang. Empuk no jerumu. Dadi ono ati sing apik, aja mekiti sederhana. Kaen mek wong sing hebat sing kuwasa. Sebab lek cara bali nang zikir nafi isbat, nafi niku nyepekno, isbat iku maknane menetapkan. La ilaha illallah. La ilaha ora ana pangeran kecuali Allah. Nek dijerono, la ilaha ora ana pangeran, ora ana wong pinter, ora ana wong hebat, ora ana wong kuwasa, gak enek wong duwe jabatan kedudukan, gak enek wong sekti mandraguna.
Banu ilmu Bandung Bondowoso, Bubondung Bandungan. Baru diisbatno illallah kecuali sapa Gusti. Lha iki lho, ternyata sing sugih sapa? Allah, sing pinter, Allah, sing sekti, Allah, ezatrate pengin sekti, ngedhek orang sing maha sekti. Ngono. Kepincut sithik nek keprak-kepruk gumun. Nek tanggone dibacok gak popo gumun. Lah. Iku dibacok gak popo. Lek kula gak pengin ngono, kula pengine selamat. Meskipun dibacok dokdeng sama ladeng orang terdas bapak paluni pandi ditombak lakak-lakak dipedil medisil ditusuk mantuk-mantuk kayak duit matur nuwun. Terus masih yo sakti kaya apa dibacok gak apa-apa nih gak selamat remek-remek lah bener apa betul? Iya mulak nomonggo resi ibatin ngresi ibatin nih kuang nah coro islami yang ngecepno dikiri ngonton gak? Diarani sulukul batni batinuhu la ilaha illallah. Suluk niku maknane mlaku. Mlakune batin, batine piye? Batinuhu la ilaha illallah. Batine kon muni la ilaha illallah. Berhubung wong Jawa kon muni sulukul batni batinuhu la ilaha illallah kangelan wali gawe lagu jenenge suluku-suluku. Allah. Batok e ila. Ila gak paham batok kok suluku-suluku. Apa maksudnya? Sluku sluku batok abu batok e ila ilo siromo menyang solo le olehi payung muto sluku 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 batok batok e ila ilo siromo menyang solo semangat ngoten nggih. Maca selawat nggih. Sing kompak sing ngotot. Nek kula ngotot sampean nyenggangi ngotot seimbang. Dukur ngotot ngisor ngotot sumpah enak. Dukur ngotot ngisor aja tolak-tolak. Nek sing gak ngotot adungan udu den barak ngurus. Eh menang dhisik banjar ini. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada man fi ilmillah sluku sluku bato bato ila ilo siromo menyang solo le oleh payung muto sluku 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 bato bato ila ilo siromo menyang solo le oleh
salli ala sayyidina Muhammad. Sing bene mudun sapa? Aku njaluk jam-jamku dhewe. Tetuku nggo dhuwit-dhuwitku dhewe dituku amplopan teko kene. Masalah buat lo. Allahumma sholli ala Muhammad. Pundan daniati supaya atine padhang. Atine bersinar kaya lambange esa. Terate islami karo sederek yo dikir mancep. Nek dulur-dulur karo esaterate yo mantepno kerohanianmu supaya padhang atine. Lho wong niku lek wis atine padhang, pantulan dari dalam menembus lubung hawa tertransfer kepada fisik manusia, seluruh fisik manusia akan berubah menjadi pesona ilahiyah. Inilah akhlakul karimah iki sing diarani budi luhur. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho wong rumiyin Bu Pak, jujur nek urusan bimbing ati, ayat sing diwaca ki ayat kawedan. Jagat gumelar. Gak mikur gumulung tok. Gak mikur katulis tok. Gumulung wujud kitab suci, katulis wujud kitab suci, tapi gumelar. Ayat kawedan jagat saisine diwaca mulakno diarani guru sejati. Wong biyen niku nuwun sewu nek kon maca Quran gak pinter koyo arek sakniki. Bener apa mboten? Nggih. Oh, grotal kratu apa meneh Ramadan. Kaya darus ya kadul dul dul dul. Bar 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 kau. Mataluhum mataluhum kama dalil ladis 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 tau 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 kodana kodana dong tau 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 jadi konco nih tahu campur. Wong biyen nek ngaji ngoten iku ayah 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 sabuan nah ayah sabuan nah ayah sabuan nah ayah sabuan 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 ayah sabuan sabuan jadi koncone melorot oleh mau sabuan. Lho tapi nyapa nek wong biyen iku nuwun sewu uripe iku luwih barokah daripada wong sakniki. Wong biyen iku sangune cangkir kencenge pikir niki lho wong biyen. Ya Allah, mulakno budaya nang Nuswantara iki iso dipelajari, iso malah nyedekno nang Gusti Allah. Setiap wong duwe gawe, sampean delok, mesti lek slametan mesti enek gedang. Duwe gawe mesti enek gedange, gedang diwaca karo wong biyen. Apa gedang-gedang gak gelem mati nek gak mulyakno sing nandur. Ayo gedang cilik ketokan tukul neh. Ketokan tukul neh jarno kok dukur ngowo ambruk-ambruk dhewe mati-mati dhewe disuluh, diimbu, dipangan karo sing nandur. Gak gelem mati nek gak mulyakno sing nandur. Mosok awake dhewe kalah karo gedang. Ojo mati dhisik sadurunge mulyakno Gusti Allah. Ojo mati dhisik sadurunge dadi Islam sing cem purno. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Iki lho wong biyen kawedhar gumelar diwaca. Wong biyen ingon-ingon, gak syukur ingon-ingon, kukilo sing diingon, sing diubun apa? Manuk anggungan. Apa niku puter derkuku perku, tut iku manggung. Mulane diarani manggung swara jero metu menjaba utut sampe nek delok manggung, gak buka cucuke. Teko jero. Lek muni cucuke tok obah, jerone gak muni jenenge apa? Manuk ocehan. Mulak nune ati gak tau manggung, gak tau pikir, gak tau eling. Lho, kadang sekali ngoceh ngelakno wong, gelakno atine wong, ngelek-ngelek wong, kakian ngoceh. Coba nek atine wis manggung, omong sak omong mesti enek mutiara sing dipendhet. Iku lho. Wong biyen manuk ngoten niku. Puteri muni empuk jero. Lego. Empuk jero, lego. Ampuk jeru, lego. Lu kon ngempuk no jeruane, kon ngelegawak no batine jembar no koyok segoro. Terkukune muni, sing koko. Ampuk jeru lego ni kutu sing koko ko. Garik kuke piro, lek limo yo limo, telu yo telu, papat yo papat. Sing koko. Kutu te yo muni, syukur kepedok. Lu syukur kepedok. Syukur kepethuk lho kepethuke rasane ati marang Gusti Allah iki lho Mas hakikate pring pethuk duduk nang barongan. Ya peki wong tok kowe. Pring pethuk sakti mundra guna lepethuk no rasane atimu karo Gusti Allah. Syukur kepethuk. Ngono iki. Lho nek gak gelem ampuk jero lega, gak gelem sing koko, gak gelem syukur kepethuk kutute ngece piye syukur ketekuk-tekuk.
Lho dirkukune ya muni nyekukru. Putere guyu. Ya Allah wong biyen ternyata pinter. Manuk ya manuk sing manggung. Ngoten nggih. Suara jeruk kon metokno menjaba oleh atimu sering dikir, atimu sering manggung. Iki lho para sederek, iku omongan nang jaba mesti enek manfaate, gak tau nyelatu wong. Nek gak manggung nyelatu ngrasani ngelek-ngelek ya iki. Gara geger kakean ngoceh gak gelem manggung. Lah iya kadang itu mulakno kutut puter derkuku saking sering manggung mati gak enek ceritane kutut bosok irungokno. Oh, nek atine selalu manggung, atine selalu pikir, atine selalu eling, dadi eng temenan eling-eling nang Gusti Allah, dudu eling-eling nang gendakane. Ilo para sederek, lamun balastra ing pungkasane ngono ora kesasar roh lan sukmone den kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uka ulese kang aran soleh bagus hati de kerono mapan sari ilmu nilak to rekor rifati uka rasani ya
siti ugemi esatrati ngomong ono siti pusat matiyon sampe mati ya Rasulullah. Sampai jam pinten? Setunggal. Kiai cepet matek. Pun empuk jero lego. Sing kokoh syukur kepethuk le lek wis ngeten iki muni tok penak manuk. Tek wis munine penak, pakanan kebek, ombenan kebek, urungan elek ganti api. Wis ra pokok kutut manggungi penak. Gak usah bengak-bengok jaluk pangan, jerokan, jaluk mangan, gak usah. Kutut panggungikung, gak usah bengak-bengok jaluk ombenan. Kutut panggungikung, gak usah bengak-bengok jaluk kurungan. Manggungi pena, panganan kebek, ombenan kebek, kurungan elek, ganti api. Uang lek atine manggung, tok, gak usah bengak-bengok jaluk duit. Rungak na. Kecil dunia. Padahal manuk nek muni ini penak, panganan ini kebek, ombenan ini kebek, kurungan elek genti api. Sebab apa? Manuk nyeneng no sing duwe manuk. Kok manuk nyeneng no sing duwe manuk? Nasibe manuk mesti diopeni karo sing duwe manuk. Sebab manuk selalu nyeneng no sing duwe manuk. Selama manuk nyeneno sing duwe manuk, nasibe manuk mesti dirawat karo sing duwe manuk. Sebab selalu membahagiakan sing duwe manuk. Coba manuk gak nyeneno sing duwe manuk. Nasibe manuk gak kira diopeni karo sing duwe manuk. Akhire manuke ditekek mati. Wis mati diobong manuk gak obah. Ditekek no gak ngadeg. Lho apa wong manuke ditekek karo sing duwe blakra to pikiranmu tuwe-tuwe. Lho nek rogomu kaya kurungan, atimu kaya manuk, muni sing penak, dikira sing penak, ilingo sing penak temenan. Lah wis kados ngeten iki para sedherek, uripe mesti mulya, aja kok urusan dunya lawang surga lho kena buka kalih dikir. Rungokno. Lan wong lek ahli dikir, atine sering madhep. Sering eling nang Gusti Allah, critane gak enek soro golek dunya. Sampeyan tingali kiai. Gus, ustaz, sampeyan nanti ngertos enek kiai soro golek duwe. Jenengan nanti ngertos pun enek kiai ngono soro, sampe nyuluk kodhok. Kiai butul pentil ae. Lha megawe apa gak megawe? Yo pak biasa-biasa. Wiritan to atine muni terus takwani manggon janjine Allah wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa sing bertakwa nang Allah bakal dikasih solusi setiap ada permasalahan. Bukan berarti wong bertakwa iku gak enek ujian, enek, tapi jalan keluar cepet enek. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nomor loro ni bakal dikasih rezeki saking arah sing boten disangka-sangka. Dadi enek mawon kiai rezekine. Tak megawe kadang omah loro, mobil loro, bojo. Tuku lo kopi lo gak tau tuku dikeki wong. Wis sampe nolak-nolak iki. Apa kena kencing manis. Lho takwani mantep Gusti Allah ngutus malaikat Jibril wonten katibalan dawuh Gusti kawula nokno. Wonten parikatos punapa anibali dumateng kawula Gusti. Ngene Jibril. Suruh tak utus mudo neng alam dunya isen nono atini manungso supaya tresno marang ulama marang kiai mangko gelem suan gue kiai. Mekaten Gusti. Yo,
Benyang kula wanginipun kula bidal wis ora sadha tak kesuwen Jibril bengi iki sira budhal Jibril. Jibril lajeng tu mandang suluk budalan. Lho pintere wali, kaya wayang kulit. Suluk iwas ini yo mlaku. Lah nek suluk biasa entek-entekane o gak em. Kudu nol urip, kudu kosong, kudu suwung, aja klebonan apa-apa kecuali dikir. Kaya nek suluk kok kaya. Iki jenenge suluk budalan Anoman be budal Petruk be budal. Biasane suluke ngeten iki, cuma wayang kulit jaman saiki sing seneng tiyang sepuh. Arek nom-nom wis gak pati seneng. Kulo nanti ngaji teng lare SMA, nyuluk ngeten iki ya dilokno. Kiyaine nom tapi kuno pun. Aku dikono-kono gregeten. Yen ngene barang kuno gak metu awak mulih ngoten. Nindak ning perintah Gusti. Gusti Kang Maha Kuwasa. Sikro nanem katresnan atine manungsa tresna ing ulama. Jauh kan mas? Mau gak tunjuk bung eh? Alhamdulillah ini jenengnya wedang setengah jahe. Lo wedang jahe kok nek telu, nek jahe asli setengah jahe mampu jahe. Nek jahe asli ku jahe ini dicus utawa diparut gak gepeng ini. Nek setengah jahe ini ditutup ya gepeng. Nah sing mampu jahe ku jahe ukul ceplono tok plung ku mampu jahe. Kula ngeten iki gelem tapi gak pati seneng. Sebab kula curiga iki ditutuk apa dipamah. Entar iki kok buat. Dari sing gawe jahe dari ngombe cerewet iki. Terus sampe neng sini. Wah, ing kono to wae. Jibril mudun ngalam dunya ngijeni atine manungsa supaya tresna marang ulama marang kiai nyatane. Age manungsa sing berduyun-duyun gone kiai sowan gone kiai lan wis dadi umume manungsa sowan gone kiai mesti nggawa. Sing gak nggawa ya kebanget to. Ana sing nggawa gula 5 kilo, ana sing nggawa kopi 5 kilo kasarane kiai cuma wiwitan rejeki teko. Astagfirullahaladzim kulani teko dhewe astagfirullahaladzim kopine teko dhewe astagfirullahaladzim kula kopi teko dhewe gak tau tuku dikeki wong lho kula niki lho piye ceketer nang Sidoarjo gula kopi bendino tuku iya ceketer oh nulakno karo sederek kon ngresiki batin. Hati nek wis resik, raga tumindak api, duwe akhlak. Ritual mesti mantep. Dulur kula sing muslim, nek atine panjenengan betul-betul dadi wong sing setia hati temenan, pantulane wis betul-betul tekan jaba, tekan jero menjaba, ragamu mesti gelem nglakoni perintah. Yo gelem ninggal larangan. Sebab napa gak enek critane wong niku nek wis atine padhang, atine ku mesti urip. Lek wis urip, atine iki duwe iman. Gak enek critane wong lek atine urip, kon ibadah iki moh gak enek. Tapi nek atine peteng, dedet, iman gak enek, atine gak bersinar, lho kon ibadah yo abot, kon salat yo ngepot, kon jamaah yo nyocot, tapi lek ngrasani tonggo lambene modho sampe nyongot-nyongot. Lah iya, kadane. Jujur zaman saniki kadang-kadang Islam iku mekur identitas tidak sampai pada perilaku. KTP-ne Islam salat emoh, KTP-ne Islam poso emoh, KTP-ne Islam zakat emoh, sing Islam KTP-ne wong e gurung Islam. Mulane sing mlebu surga sok ben KTP-ne. Wong e remek nang neraka. Celuk karo malaikat rene wong simo, iya balik, balik yo malaikat celuk balik. Kapan itu bibitmu?
Islam, Islam, iman, iman, sholat, boten, poso, boten, apa sehat, nggih. Kaya apa gendaan, remek ini. Merena, ya Pak, gempuk. Gotone malaikat sak gedhe ning gunung Semeru manungsa kene gempuk sepisan ngaruworo, jendeng atu malaikat. Aku kok dipentungi kaya ngene. Balik nang semua aku kudu tobat kowe ning sholat. Ora iso. Rasane meneh jendeng aduh. Balik nang malaikat. Ora iso. Balik nang malaikat. Ora iso. Balik nang malaikat. Malaikate ketularan ora iso. Nulano kula njenengan sedaya nek pun sadar kados ngeten iki, padhang no batin ragamu tumindak api. Lem nglakoni perintah ninggal larangan. Perintah niku yo maju, larangan niku yo mundur iku lho jane. Perintah yo lakonana, larangan yo tinggalno iku maju mundur. Mulane jari sahrine nek iso maju mundur napa? Cantik. Salat maju, maca Quran. Maju. Shalawatan. Maju. Tahlilan. Gendaan mundur. Sapa beri maju? Terus kok mundur, kok mundur, kok mundur, kok mundur. Judi mundur. Maksiat mundur. Maca Quran maju. Shalawatan maju. Mendem mundur. Gendaan mundur. Shalawatan maju. Maju mundur maju. Lho ngono hari lakoni perintah ninggal larang. Wong sak niki kadang-kadang nopo males nglakoni ibadah gara-gara nang dunya. Iki kegudu karo urusan jaba iki lho. Sing jajah ati. Uripe mek goreng gedhekno ampas, nuruti nafsu, ruhani gak ada asupan gizi, gara-gara megawe lho sampe lali nang Gusti. Ile atine peteng ngene iki. Wis kadung golek duit wis lali dhuwur asare. Wis kadung nang sawah wis lali dhuwur asare. Yo mek guru umek tok urusan dunya. Golek ana duwe raga senajan apas, nepsu gak oleh dipateni, kendalekno, tapi nek waya ibadah yo tetep ibadah. Wong nek wis umek dunya lali ibadah, dunyane lho gak kira barokah. Apa-apa nek wis gak barokah yo gak enak. Nek barokah yo eco, anak barokah yo solih-solihah. Bojo mawon nek barokah wae. Lho, turune yo melumah. Nek gak barokah yo murep. Sing lanang sampe mangkel iki bojo tak nyambut. Toko nek barokah yo sing teko tuku, sing tuku teko. Nek gak barokah sing teko gak tuku, sing tuku gak teko. Sing tak bareng ora tuku bulet. Toko iku nek barokah sing teko tuku, sing tuku teko. Nek gak barokah sing teko gak tuku, sing tuku gak teko. Mulane nek pengin barokah yo ibadah, syukur-syukur wong wis ahli ibadah, sadurunge kerja maca donga, tambah barokah. Sampeyan duwe toko piye carane tuku iso barokah? Sadurunge buka toko maca donga. Mari salat maca Waqiah ping 50, Kulhu ping 1000, Al-Falaq Anas ping 1000, insyaallah gak sito buka. Yo wis ahli sone mawon nggih. Ya Allah Gusti, mugi-mugi toko kula barokah laris. Barokah disino laris, keri apa gunane laris nek mboten barokah? Wis sampe wonten dongeng, dongeng lho itu cerita dongeng. Enek wong dodol bakso sitok wiritan sitok gak wiritan. Lho barokah sing ndi? Barokah sing wiritan, larisan sing ndi? Larisan sing gak wiritan. Lho kok iso iya sing wiritan gak kok bernetoni wong. Wiritan kok ya Allah, ya Allah, ya Allah. Cacak-cacak bakso ya Allah, Allah, Allah. Cacak bakso ya Allah, Allah. Bakso ya Allah. Jika wiritan enak ini doni bakso. Tak jauh nintai pamit dan jauh wiritan. Cah aku mulai disi, cah nintai no, ya Allah muka kira nintai pendol. Tapi gak barokah bu. Teko embung enek perahu tu lewat tabrak lari. Ben. Jojo kaget jauh nintai nabrak yuk ben. Masuk ben. Tabrak lari der remek rombonge pecah mangkok ing geblak uwonge ceklek sikile gawe nang rumah sakit kurang duit enggak barokah sing wiritan aman ya Allah ya Allah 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 Allah, Allah. Suwi wiritan mangkok didelok ya Allah cek kering ya. Yo ketika garing piye wiritan. Mari dele mangkok dele jam. Ya Allah.
kok wis bengi ya. Cilik lampune surung rombong sambat nang Allah. Ya Allah, enggak payu ya. Kulo mulai wiritan ya Allah. Guruan kulo sampe garing lak ngombe maneh ya. Alhamdulillah ya Allah. Jaine kepedesan. Kulon. Muga-muga barokah. Mesti dijaluk barokah. Ngoten iku enten mobil Pajero lewat, kena tenggor der sing ning nggur Pajero tanggung jawab sugih Pajero. Lain karo praut to. Ire ya. Sing ning nggur Pajero der remek rombonge, pecah mangkoke, pentol sing gak payu blas glundung keceplukan. Sing dodol bakso dibolungku karo ngene. Lah kok masih pentol glundung. Sing duwe Pajero mudun cak sepurane cak aku kesusu cak sampe ning nggur sampean cak sampean gak apa-apa cak wong iki Madura misan mbok nek aku gak apa-apa dik cuma pantol glundung keceplukan. Ya sepurane cak aku gak ketok cak yo wetone iki dhewe ngkul yo ngono kuwi ngono rombong sampe ning gedhe iso gak ketok kok. Sampean ku gak menghargai aku blas dik lambeku ujug kejuwiritan kikilku mengkemeng laku karena aku terlalu pentol tak terlalu ini kita terus kecemplung kali kabeh terus ini ya sini naik tuh tak lejak apa sih perlu tak ganti rugi bah jangan ngayang ganti rugi deh mas yo diganti yo tetap rugi berjung gerbang itu tulis yo tak tulis lah sao sak ini kecap sak ini rombong sak ini terlalu pentol gelundung sak ini aku mau tinggal lungguh bokong loh pijet sak ini tak totalnya 3 juta ini 3 juta sini kurang 3 juta tapi yo gak apa-apa korene wis duwe 3 juta yo tak 3 juta ya sepurane cak gak iso keterno mulai dhewe numpak taksi tak tambahi meneh 2.5 juta baro gak payu kok 5 juta sesuk rombong anyar awak sehat dodol bakso karo gremeng sapa wene nabrak meneh. Iki bener basane guyonan tapi pek intine umek kendunya aja sampe lali nang Gusti. Ya Allah, lek pun sadar kados ngeten iki wong pengen ninggal ibadah iki males. Saestu. Sebab utama dunya yo golek ana tapi aja sampe gara-gara dunya lali nang Gusti Allah. Kula takon sak niki wong megawe iku mesti sugih napa mboten? Woi, megawe mesti sugih napa mboten? Mboten. Nyatane akeh tukang iso mbangun omah, tapi nyatane akeh tukang sing durung duwe omah. Nah, tuwakno. Akeh supir iso nyetir mobil, tapi nyatane akeh supir sing durung duwe mobil. Tuwakno. Akeh dokter iso parasno wong lara, tapi doktere dhewe yo tau lara. Tuwakno. Megawe gurung mesti sugih. Buru sing gurung mesti lali karo sanune sing mesti apa mati. Mugi. Mati mesti napa mboten? Mesti. Awake dhewe nang donya gak suwi kok. Nek para winasis gambarno piye ibarate mampir. Ngombe hitungane jam menit napa detik? Detik sampai nanti ngertos nek wong ngombe 5 jam. Bledos wetenge. Satu sok usiane menungso, rong atu sok usiane menungso, telung atu sok usiane menungso, mentok sak miliar umpama uripe nang dunya. Ha wong Jawa lho kata bijake mampir. Lho nek diitung nek guru lasulan. Gak percaya diitung bareng wong Jawa lagi ngomong sak omong mesti enek maksude. Gak percaya diitung bareng nek guru lasulan wong mati nek gak sawal selo. Nek gak selo besar sura sabar mulut batu mulut cuma tilawal cuma tilakhir rejek ruah poso rolas ulat lah iya kagak jadi ringkes meneh dadi 7 ibaratnya mampir ngombe ayo dihitung bareng wong mati nek gak Senin Selasa nek gak Selasa nek gak Rebo nek gak Kamis nek gak Jumat nek gak Sabtu Ahad atau Minggu yo. Sampean muni ahad boten tok ganjaran. Nang Quran do kul wallahu ahad. Tutuk kul wallahu minku. Ibarate wong mampir ngombe jeneng diringkes meneh dadi 5. Ayo diitung bareng wong mati nek gak pon wage. Iki pintere wong Jawa. Nek gak wage. 5. Nek gak kliwat. 5. Nek gak ringkes dadi 3.
pemati nih gak saiki sesuk nih gak sesuk sumber cuma urusan mati-matian kalau kayak ini sampai disik budal-budal lobah gak urusan gue tentang sadar oh ibaratnya mampir ngom ono dunyo sawetara tuminta dere tuntunan agami mula ayo dong uti sangu kanggo alam pokok ojo siro among bodoh katungkul pring indahin tunyo ilingo sekarat pati yo jane iki pamah nek iki mau tawa. Wong urip bakal mati. Ayo to Bu, are mati ngono. Wong urip bakal mati. Ora salat ayo dilakoni. Zakat ndang dibayari utang akeh ndang disa. Ana donya aja mondar mandir aja nuruti nafsune apa sira ora padha khawatir bakal ngadep mungkar lan ana donya mung sawetara wetara napa Bu sedelok nggih wetara niku semen tara utawa sedek sedelok ana donya mung sawetara isi suwe ing alam dunya kok gregetan tuh semua ada dunya mung sak wetara wetara apa sediluk semen kok isi suwe ing alam dunya bulet lah gak matek-matek isi suwe ing alam boko boko niku bakok bakok niku kelanggengan pun di akhirat balik oh selalu ana dunya mung sawetara isi suwe ing alam boko sapa muni bongko mosok bareng lamun mati sangumu apa bondo dunya ora bakal digawa sampai nanti ngertos enek mayit nggowo tosa ka enek sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholat Masalah ala Muhammad. Megawe gurung mesti suki. Awak dhewe mburu sing gurung mesti lali karo sangune sing mesti nggih punika kematian, mesti mati. Bekal sebelum ajal siapno, iman amal soleh, ati sing bersinar, duwe akhlakul karimah, berbudi luhur. Lho wong lha wis umek dunya lali ibadah, gak barokah. Barokah niku napa sih? Ziyadatul khair. Munda keapian, munda api. Api njobo, awak sehat. Api jero, ati ning nrimo. Iki lho, duduk teko jumlah. Lah saiki gawe apa duitmu akeh tabungane jutaan depositone MM-an. Lah wedi karo daging kambing. Wedi karo sate wedhus, wedi kena kolesterol asam urat darah tinggi. Duit akeh gak sehat gak enak bener apa mboten? Nggih. Duit TV gedhi moto belek gak enak. Kursi empuk bokong ngudunen gak enak. Duit alga spring bed dhuwur sak meter geger gudigen gak enak. Bapak-bapak mas-mas lho, bojone wayu tapi anyang-anyangen. Lah. Wis gak enak harus merjakno PR bolak-balik nang jeding. Lah no sehat. Api jaba loro api jero, jerone api ati kona ah nrimo. Mulanya hati ini harus nerimo, hati ini padang, hati ini urip, hati ini jembar koyok segoro kecemplung telek, gak najis kecemplung batang, gak najis kok kecemplung telek, cecek najis, duduk segoro, apa kobok
Ngurano ati nek gampang loro iku lho ati kobokan. Dulur-dulur kok iso teratine ati ni gurung padang koyo ati bersinar aku ati kobokan. Disenggol sithik amuk. Genggol sithik prok. Iki kobo ati-ati kobo anu dadi rumah. Mulane wong lek wis atine kobokan gampang gobrak najis. Ki rungokno. Tonggo bangun omah tingkat telu yo ngelu kobokan. Tonggo tuku kipas angin ter karo bidune. Tonggo tuku kol yo ngrokol, tonggo tuku gelang melang-melang apa sing duwe gelang wong isuki pamer pisan. Bolak-balik mlaku nyeluk kancane rene. Ukur-ukur nang pasar gelang suwidah tinggu kabeh. Tengen 30 kiwa 30. Lho apa daging nek gak kubengno tangan ping telu gak lego. Iki sekelo piro? Lho delalah sing botol daging untune emas. Lho ngerti di pameri gelang emas kan mangkel apa dikira kowe tok sing duwe emas. Masih aku yo duwe. Akhire untune diketokno. Iki sekelo 10.000. Lah. Belajar ngeten piro minggu. Oh, itu garing lek garing. Dadi wong iku nek sakalane wis ora males. Nek wong iku nek atine jembar kaya segara, atine urip, atine kono agak gampang kobrat najis, dilokno tangga urusan dunya, jawabe piye? Gak ngurus. Penak temen, tanggamu ngomong yu sampean rumah saku puluhan tahun omah-omah. Mosok kalah karo tanggamu 2 tahun buat tuku sepeda motor anyar jawaban gak ngurus. Oh enak yuhu sampai gelangi kok karet gak ngurus. Yuhu sampai kok gak suge-suge gak ngurus. Yuhu bojomu tipe uang gak melok-melok lah lah non terima. Wong nrimo niku lakune iki piye ya kaya wayang. Jopo ikhtiar golek bondo dunya wajib ngopeni anak bojo. Tapi sak marini ikhtiar aja lali pasrah nrimo, tawakal nrimo. Mulane kula sering damel istilah wong meneng iku wong tawakal pasrah iki kaya patung, wong nrimo iki kaya wayang. Kula damel istilah menenge kaya patung. Obae kaya wayang. Monggo sarang-sarang menenge kaya patung. Obae kaya wayang. Bisane sing kopak menenge kaya patung. Obae kaya wayang. Pun sampean apal. Pun apal kok derek. Aja muni pun angel iki. Sampean apalno iki. Mulane mulai ngaji kok apalno menenge kaya patung obahe kaya wayang. Tonggone takon kon ndi meneng. Tapi kok bengi aja kelindur, Bu. Kok sing lanang kelindur, Bu, tangi tahajud menenge kaya patung obahe kaya wayang. Pun meneng koyok patung simbol pasrah. Irungono ngaji kahanan kitab gumelar. Patung itu para sederek dikaplok meneng apa mboten? Patung disaduk meneng apa mboten? Patung diidoni meneng apa mboten? Kaya nek patung dilokno bales ngelokno jenenge patung goblok. Wis rungokno pesenku. Saniki patung dikaplok kira-kira sing loro patunge apa sing kaplok? Mulai ngaji kahanan. Patung ditempeling, kira-kira sing loro patunge apa sing nempeling? Hei dulur-dulur kulo SH, patung disiwing, ditendang A, kira-kira sing loro patunge apa sing nendang A? Rungokno ngaji ya. Ngaji kahanan. Kuwe nek dilokno wong meneng. Berarti sing ngelokno atine loro. Rungokno. Kowe nek difitnah wong meneng berarti sing mitnah iku sing bosok atine. Dielek-elek wong meneng. Kok dielek-elek bales ngelek-ngelek iku jenenge patung goblok. Ditempe dielek-elek wong difitnah wong meneng berarti sing mitnah sing ngelek-ngelek iku sing atine lho loro. Mulane Kanjeng Nabi kurang pripun dimusuhi, Bu.
diantem karo telehe unta sampai Kanjeng Nabi teng Thaif diantem wajone karo watu sampai pecah. Rasul gak tau protes, bahkan sing musuhi ditungakno. Muga-muga entuk hidayah. Lha wong satrate iki jane kudu ngeten iki, menang tanpa ngasorake yo niki. Dadi gak tau dimudi, lho gak tau bales, ditungakno muga-muga entuk hidayah. Oh bae kaya. Aku pancen gregeten. Jerene mau apal-apal. Lho terus obahe kaya patung. Terus diomongi patung nek obah iki lho patung goblok. Gak diwali iki nerangno kedua. Menerang menenge kaya patung wis tak jelasno. Saiki obahe kaya kliru ngono. Obahe kaya pun ngaji. Kalau tanglet wayang urip sing urip no, sing obah no, sing gawe lakon, sing matek no, ngaji jeruk no, ngaji kahanan kitab kumelan. Awak idewi urip sing urip no sopo, sadar pak. Sing nyuge no sopo, sing keipangkat derajat sopo, sing pelarat no sopo, sing matek no sopo, sadar wayang kape. Sak kotak wayang nurut opo enggak nendalang. Kon kalor wayangi, kon idul wayangi. Kok enek wayang kon ngalor melayu dengan idul, coplek wayangi. Uang nuruti akal, nuruti nafsu batin, gak tau sambung, gak tau dadi jiwa setia hati temenan. Lah, nuruti akal nafsu nih, gampang coplek wong itu. Nekel duit manjuta itu kon dinti, duit manjuta. Tak gawe kerja iko, engko sak bulan batin, sak mini, rong tahun kena gawe tuku mobil. Lah, gurung kerja nekel duit itu mobil. Cepet coplek. Delalah duit mang juta tak gawe kerja iko tutup batine sak mene rugi ning sak mene mikir. Mari mikir stres. Mari stres stroke. Mari stroke mate. Ya iki wayange dioklek. Oklek to bae kaya. Amen nang kaya. Amen nang kaya. Oh bae kaya. Pun sadar wayang sedoyo nggih. Pun cuma kiti. Kalau tanglet sak niki para sederek wayang nek digelar. Wayang sing cedhek dalang wayangi cilik napa gedhe? Cilik napa gedhe? Cilik. Iki gambaran. Wong iku nek nyedhek nang pangeran kudu nyilikno rasa rumangsa. Rumangsa pinter buan, rumangsa pangkat derajat buan, rumangsa gus kiai ulama buan. Kanjeng Nabi dhewe ngaku, aku nabi sing ummi, gak iso nulis, gak iso maca, aku nabi sing bodoh, hakikate kenabian rasulan teko Gusti. Nabi lho ngaku bodoh. Awake dhewe ponakan dudu putu apa maneh? Nang simo kene, nek gak aku sapa preket. Aja mekiti dadi wong. Jelas? Wayang kulit pintere wali wayang kulit iki ketok dominan manungsa teko kulite. Manungsa niku napa? Enek basyar artine manungsa, enten insan artine manungsa, enten anas artine manungsa, enten anem artine manungsa, tapi teko basyar lebih dominan terlihat dari dohirnya, dari biologisnya. Ketok kulite. Iki ketok kulite to. Nek mrene ketok daginge mari tabrakan kowe. Iki lho wayang kulit cedhek nang dalan cilik. Sing ado teko dalan gedhe buta. Mekiti. Sifate apa adigang adigung adi? Ulakno buta ado teko dalan arek cilik gawe dolanan. Tangane coklek, palange gak geger, dalane gak ngamuk, apa kadon. Wong lek wis ado teko pangeran, gak tau zikir, gak tau ibadah, gak tau nyedhek, tidak menjadi pribadi setia hati, uripmu bakal diorak arek kare Gusti Allah, gak direken. Coba wayang sing cedek dalan. Ya toh, cedek cilik gawe dolanan barek cilik diketak karo dalan. Wong lek wis cedek nang pangeran, Mas. Wong lek wis cedek nang Gusti Allah, Mas. Wong lek wis cedek nang Gusti Allah, hu, iki menjadi aulia illah, kekasih Allah, atine selalu sambung karo Allah. Aja macem-macem gawe dolanan sebab kerenteke batin langsung dadi kun fa ya kun.
menengi koyok patung obahe koyok wayang obahe koyok wayang jam 11 kurang 5 menit wis usah suwi-suwi nggih ngaji ku kesuwen yo gak penak senangnya lu ngaji kan ngelakoni senajan ilmu ini gudangan tapi yang tanpa laku isi gadungan pun muka-muka manfaat mugi-mugi barokah mugi-mugi esat rate teng simo meriki ranting balerjo rempoko setuju wargani berbudi luhur pun lewis wargani berbudi luhur insyaallah esat rate memberi kenyamanan kepada lingkungan dan masyarakat pun mekaten sangking kula muka-muka singkula aturaken wonten hikmah lan manfaat ya Allahumma acara tasih dereng sempurna lan paripurna sak durunge ditutup donga kok wis akeh sing toto-toto. Aja mulih dhisik sak durunge ditutup donga kok ini sing mulih dhisik tak dongakno muga-muga sandale padha. Sabar rumiyin tasih wonten wausan donga. Sing maca donga wonten, Mbak? Kula. Oh nggih, mboten napa-napa, sing penting hitungane ana. Guyon. Sak mantune donga jenengan kundur nggih mboten napa-napa nek saking derek-derek kula wis ora ana sing pengin ditokno. Nek enek wis sampeyan tenggo gak enek ya mulya. Kati ngenteni apa? Beda kali. Coba meneh amplop-amplop. Lho kula ngaji ceramah iki gak niat golek duit, gak niat golek amplop. Kalau nanti matur, wong lek ceramah, kiai ceramah kok niat golek duit, hukum ini haram. Sing luwe haram, nemen, nek nyelok kiai gak ngekei duit. Lho itu haram. Gak haram tapi pun monggo sami ndedonga nggih. Nggih mugi pengaosan dalur kita terus pengaosan sing barokah. Bisa terate teng Balerejo, teng Simo semakin ngrembaka, warga-wargane kabeh dados warga sing berbudi luhur tau benar dan salah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'ima wa hamdan syakirin. Allahumma hamda yuafina amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shalatan taftahu lana biha bab ridha wa taysir. وتغ لك عنا بحباب الشر وتقصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا يا نعم المولى ويا نعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم سر الله أنجي أنجي بومي سوجي سينو باتن كاري روبو سيرنو روبو كاري چاهيو سيرنو چاهيو كاري سوكمو سيرنو سوكمو كاري روسو سيرنو روسو جناتن لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمنا من العذاب ونصيبا من الجنة ورزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار walhamdulillahirabbil alamin. Selama matahari masih bersinar, selama bumi masih dihuni oleh manusia, selama itu pula persaudaraan setia hati terati tetap kekal jaya abadi untuk selama-lamanya. Esa hadrate. Rusak betiun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.